yang bagian utara, yang utara mundur, bos, patap, patap. Ayo. Nanti persiapan buat keluarga besar yang Bapak Ibu foto dan akan foto bareng bersama Riok. Nanti persiapan bekas panen juga.
maju dulu, caranya maju dulu sini. Nah, nanti kalau sudah mundur lagi. Yo, Lah kok penak men marah-marah. bakal pareng udah. Kena lah, Ben. Ada satu kan soto. Repot ini Soto. penak. Kita kan kita lagi. Ada situ. Gawe atraksi. Kapok Kuwi gawe atraksi rek. Kuwi engko sapa sing iso salto ya to? Itu. Ini dicopot. Lah, Ngono. orang-orang support. Bah. Ayo. Dua sama yang Impian. Ayo baca Saya atraksi salto. Salto. Pak. Kalah merah cilik. Ngapa golek apa? Golek apa iku? Wah, kowe wis tuwek. Ojo susu anakku iki lho akeh. Baca Tiko, anak yang cilik kok. Enggak, anak. Bajat. Sepurone kok alon-alon sih. Wong sing tuwek kuwi mung kudu ngalah karo sing enom. Lho ya ditumi kok to bagian dhewe. Sik, iki Dimo ya to. Mas manten tas Diko. Heeh. Kok penak men baris. Penontone cacil cilik kuwi lho sing ning ngarep, kuwi kongkon linggo. Kuwi lho sing ning ngarep kabeh kuwi lho. Ngono. Heeh, dodok sing ning ngarep dodok. Pesane tamune karo keluarga besar saka Bapak Ibu tuan rumah karo. Heeh, ngapunten. Heeh, dodok mawon, dodok sing ngarep niku lho. Wedok-wedoke lah kabeh niku. Dodok kabeh ora apa-apa. Ayo, nah, monggo dodok riyen. Sik, Mbak. Heeh, anak-anak toju nyaman. Oh, bahasa Inggris to, Mbak? Oh, ngono. Oke, bon iki lah. Tas kon ngomongin Mbak. Bahasa Dura kon ngomongin dodok. Cong. Atau juru nyaman. Cong. Kon ngomongin lho, Mbak. Mbak. Mbak, omong ono dhisik.
mantene engko apa nyawer ini ojo kuwatir. Kalau kon ngomong ya, toju kan dodok. Area toju nyaman toju. Kok sakuan bareng ya? Oh iya. Youtuber, nyawer youtuber nyawer. YouTuber, kok soal YouTuber Nyawer. YouTuber. Kalau youtuber itu jenenge jare. Semua. Oh, nyawer kok. Nyawer. Omong ono dhisik kan Ibu. Ya toju dong. Ya. Kenapa? SKP ini tak nyaman. Tuh, toju. Oh, sing wedok lungguh pisan. Nggih, pun engko dibejani nggih. Nah, misale takon. Lah, karo ngenteni iki lho sing ngakeh iki lho, Pak. Wis to. Iki pokoke diuji, Mbak. Wis to. Iki gawe entuk dijemuk karo tangan. Krungu. Ya, kudune dicokot. Sikile ning dhuwur. Ya, pokoknya sikile ning dhuwur. Heeh. Sikil lebih lek karane kakinya di atas. Aku tak bisa Indonesia wis. Wah, gitu rumah lur. Waktu pokok sing ngarep kono gelem dodok ya ta. Mesti metu kabeh. Karo Mbak. Iki duit apa, Mbak? Kertas. Pengno wi. Yo pengno. Sewu peng. Mbak Gambung. Mbak Gambung kalau tolong urip Mbak. Sampean sing nangkep iki, sing atus-atusan iki sampean nangkep. Sampean sing noto 10-10, Mbak. Ya. Ditoto, ditoto. Ayo yang bagian kono ditebak coba. Ikan. Kan yo. Iya jareku. Yo, kidul. Timur. Duduk yang timur. Cilik wanake. Kudu ana diri. Betanan. Ini ku. Dicokot kok ngono kuwi to Pak Gambung. Ya terus dicokoti, jumpuke karo nyokot. Atraksi, Mbak. Atraksi. Iki sing bayar atraksine lho. Lah lek mung jumur duit ya iso kancane. Oke. Anu, kata coto. Sapa? Olahraga ya, Pak. Lho, karo disaing karo gambuhe. Kok iso Opo, celok iki gambuhe. Celok Gambung. Gimana kamu itu nggak bener, nggak beres kamu itu? Bahasa apa itu? Ini bahasa isyarat. Jangan jolokin pro.
Ini pendol korek ya angel emang. Kowe iki yo melok to, Dol. Kowe yo arep golek iki. Jalo. Golek saweran Apa yo iso. Terakhir kayak ono bak kayak ono banyu. Sikile dhuwur kabeh. Sikile dhuwur Kayak air. Terus iso iku kayak duwe kan kayak duwe gak salah dat. Ku sing joko iku aire dek kepus. Terakhir. Ya, kayak mas-masan mau ya. Saya bisa satu, sup, dua, dua. Selesai. Tenang lo. Ganggu pun ini toh. Anak soleh. Nah, takkan nonton neto ya. Ganggu saya kayak lo jujur. Saya ketemu dia ini jujur temen. Kurang jujur malah pernah ke dia balik. Belum bisa. Gaya baru Seta. Gue ngakali mas-mas tadi. Pantasnya sholat, set. Boleh lagi ya. Terbalik kene. Cukup duwe. Ini namanya Weh, sholat satu orang, set no. Jajan siapa gue? Bapain. Ngajar bapain. Pakai gadget. Ya aku lupa. Pak nanti Sergeni. Kabel ini tekuk. Aku lo mau Nurun. Tapi ono siap ono jajang weh. Babu gila biasa. Iya ono terakhir iki ono babu gila. Jajang bilang main. Makane. Warare cilik nyekel. Ya iku. Ada jajang. Kenapa? Tenaga jalan kok. Gak ngomong kita. Tempatnya iki sempit kan ngono. Bener kuwi. Wong apa Wis kon pegawe lho kon bayar dhewe lek sekolah. Ya saya terakhir babu gila, Pak. Ya Allah. Tol. Kenapa tol? Satu nih tol. Belum sama aku. Lah nyapa? Iki iki absen Bang. Sama aku. Oh, iki sak keluarga kabeh situ mojak. Sesuk kere-kere bojomu kok arep mojak pisan. Ngono ada atok. Nek bojone kabul. Sapa? Ayo. Udah.
iso tibano. Lo kurang jenenge. Sik tambahin batune. Ngene kurang. Tambah lebih. Sik tambah. Iki ora. Sajake manten iki rada sentimen tenan karo bajan. Lah yo, Mbak, sabar ya, Mbak. Iki lho, Mbak, tambahin, Mbak. Rong. Bajan. Ditutupi ember, iya toh? Ditutupi ember, lah iso pek kabeh. Kalau bisa kamu ambil semua itu. Campur deh. Kamu bisa nggak itu? Ambil semua itu. Tapi bentar. Bentar. Itu ada syaratnya. Nanti di atasnya dikasih ember. Gak remah dong. Udah. Ya, ngomong bahasa Indonesia. Ngerti kan kita bahasa Indonesia. Oh, tak ending ya apa sama ini? Tak ngerti. Awas. Ini banyak. Kalau salahnya bensin semua saya. Khusus sampean spesial, Mbak. Nah, khusus sampean ini spesial. Wes pokok jemput sing kuning apa sing abang itu loro ya ora apa-apa. Nah, ojo kita buat dhewe, enggak apa-apa deh. Nah, tinggal ngepos berarti mesane. Was, ditambahin nek tumpuk dure, blek, tepuk tangan dulur. Saya ya Mas ya. Wes tak percaya Mbak. Jos kalau ya. Aduh iki kok nganggo percaya kok. Iya. Wes mesti Pak Tek. Aku jemput sing abang limo. Kenal moncor kabehmu. Tak dume karo MC Ben. Bos, sik. Sisi lain bisa tapi khusus Mbak Jap itu. Mas. Ditumpuk ora apa-apa. Goblok, ngomong. Reda ngomong. Ngomong. Goblok. Pas kok gitu cepet ya? Ngomong, mana? Patahmu. Adek. Si aku dicepet. Apa jenenge? Jenenge saya iso sepak yo. Nepak. Nah, lho, saya nepak. Goblok jenengmu sapa? Oh, maksudnya jenengmu sapa? ngomong karo aku, maksudnya Bu. Ngomong. Dimas Rasame. Setelah aku malah. Oh, wis mah. Oh, nang buri. Malah sate. Sate. Asu. Ya bener maksudnya iki sate disunduki ngono lho, Kok. Sate iki daging. Iki sate. Sate. Tak boleh. Ayo boleh. Ayo cong, pangan cong. Ayo. Hati-hati cepet prat lek baju lek.
ono sambat. Jangan sampai pecah. Jangan sampai pecah. Itu bahaya. Kowe goblok kowe. Dari perang kapal. Ayo, Ki larang ki. Ayo. Aduh. Nggih coro, Mbak. Gawe coro. iki umpama sing ning pinggire bongke wis mentak. Rubuk iki. Rasa berarti wong. Berarti padha karo wong dodolan kan. Bak dong. Pecah. Bak dong. Anake dhewek. Alah rawani baca. Jajal omongan jajal. Den. Bak. Gawe coro, Mbak. Tak tuntut aku. Aku pinter carane. Di duit mau. Pinter wae. Kaya juga tahu. Ya lu dengan tadi. Ya wis ora ada aku mangan to, Mbak. Mbak, aku mangan, Mbak. Ojo golek dhewe, Mbak. Ayo. Nah, sebelumnya monggo buat Mas Manten dan juga buat keluarga besar foto bersama ya. Monggo. Monggo buat Mas Manten, Mbak Manten dan juga Bapak Ibu tuan rumah.
beriman